terus dicobong Gusti Allah sehingga mati di tangan ibang. Falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumil akhir. Lamun setemene Nabi Yunus dudu wong kang tukang muji ning Gusti Allah yaktine sampai dina kiamat ya. Niku utiya lahu minal ajri. La ya'lamu illallah. Ma la ya'lamu illallah. Wong kang puasa tanggal 8 raya agung maka den paringi ganjaran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salamun ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa sallim. Ingkang mulia Sayyid Kamal bin Ismail bin Yahya, ingkang mulia Abah Hasan, ingkang mulia Abah Husain, para habaib, para syarifah, para kiai, para ustaz, hadirin wal hadirat, hadani Allah wa ayyakum ajma'in. Puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang maksi maringi kula sedanten nikmat sehat wal afiat, nikmat kiyang sehingga bisa hadir dateng Masjid Kebun Melati. Tujuannya boten sanes, pengen tetap iman Islam selamat dunia akhirat, dunia akhirat. Salawat serta salam mugi Allah tetap limpahkan datang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datang keluargane lan para sahabate lan para pengikute kang setia sampai dina kiamat, amin ya rabbal alamin. Wau ayat maghrib kang disampaikan datang Abah Hasan, Abah Ade, memang bener ngaji Quran angel pisan ngartenan, maca bebel bisa beli apal putih Abah Ade maca teli meneng kabeh angel. Niku surat Al-Hajji, Al-Hajj ayat 34. Wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkurusmallah ala marzaqhum min bahimatil an'am wa ilahukum ilahu wahid walahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Artinya kurang lebih diglobalakene ka umat Kanjeng Nabi larang regane, umat Kanjeng Nabi korban tunggangane. Setiap umat ya, setiap umat Gusti Allah dadosaken penyembelihan korban supaya mengingat dan menyebut nama Allah. Karena Gusti Allah niku pangerane kula kabeh, ora ana pangeran kecuali Gusti Allah esah. Hanya ning Gusti Allah kula kabeh pasrah. Wa basyiril mukhbitin, kabar gembira bagi wong-wong kang tunduk. Mulane wong padha nyembelih wedhus korban ka tunduk, sebab wedhus ana tanduke. Tadi tunduk karo tanduk ora ada mirip bae. Kula blenerang nang korban. Idul Fitri sedurunge mangan kupat opor, wong Cirebon Remayu ka, kupat opor Idul Fitri niku puasa dingin sebulan. Traweh sebulan, puasa sebulan, baru mangan kupat opor. Jari Kanjeng Nabi, laisal id liman akalal hadid wa liman labisa jadid, innamal id liman Allah tajid wa tanjid. Idul Fitri dina riyaya, dudu kanggo mangan enak, nyandang bagus, tetapi kanggo wong kang takwa ning Gusti Allah bertambah. Sedurunge mangan sate daging korban gratis, puasa dingin sangang dina, berat 30 dina. Mau ngari puasa sunnah, ya puasa sunnah niku ku ya bleki yang ari puasa wajib sih ake bature lalu beli puasa ke isin yang mertua nih kakang nih adi. Sampai Gusti Allah sumpah wal fajri walayalin ashri, demi waktu fajar
dan demi malam-malam 10. Bakal layla artinya bengi, bakal layalin bengi-bengi, ya. Jamak taksir. Barang lamun bahasa Arab ma ajmala. Hadhihi sa'atud dunya li anna layla laylatun sa'ada. Ngerti beli ngomong Jawa ya? Alangkah indahnya dunia saat ini karena malam ini malam bahagia. Sok dilagu lu. Walayalin asyri, demi malam-malam 10. Malam-malam 10 ahli tafsir dibagi telu. Anak yang terang-nang tanggal siji rayagung sampai 10 riaya. Anak yang tanggal 20 sampai tanggal 30 bulan Ramadan. Anak yang terang-nang 10 Muharram. Kang tak terang-nang arifan bi zamanihi ya. Mukbilan ala sya'nihi. Kang dihadapi zamane riaya agung. Tanggal siji raya agung mau pula prediksi di Nawau. Ternyata Kemenag mengumumkan besok. Tadi di puasa walhamdulillah juga. Yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adam alaihi salam awalu yaumin min dzil hajatin. Tanggal siji raya agung niku dinane Nabi Adam di pangapura dosane diterima tobaté niku tanggal siji raya agung dina Jumat. Faman shoma dzalikal yaum sapanungkang puasa tanggal siji raya agung ghafarallahu lahu kulladzambin maka Gusti Allah ngapura sekabehane dosae. Tanggal siji di pangapura kabeh dosae. Wal yaumu tsani tanggal loro wal yaumu tsani istajaba du'a Yunus alaihi salam fa akhrajahu min batnil khut. Tanggal loro raya agung dinane Nabi Yunus metu sang wetenge iwak. Tanggal loro raya agung dinane doa Nabi Yunus dikabul Gusti Allah sehingga metu sang wetenge iwak. Dipangan iwak. Falaula annahu kana minal musabbihina lala bisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Lamun setemene Nabi Yunus dudu wong kang tukang muji ning Gusti Allah yaktine sampai dina kiamat ning jero wetenge iwak. Makanya ahli tafsir berbeda pendapat. Anak ang nerang nang ulama telung dina telung bengi, anak ang nerang nang pitung dina pitung bengi, anak ang nerang nang selikur dina selikur bengi, anak ang nerang nang patang puluh dina patang puluh bengi. Mantu cing Nabi Sayyidina Ali nerang nang digawa keliling tujuh samudra. Kang benti bener kabeh aja tukaran kader pada bayi beli werwe. Kang jelas ning jero weteng. No, ning jero weteng Nabi Yunus ku nangis. Kang dibaca nangisnya Asmaul A'zam. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hannan, Ya Hannan, Ya Manan, Ya Manan, Ya Dayan, Ya Burhan, Ya Sultan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalim. Ya Hannan, Ya Manan, Ya Dayan, Ya Burhan, Ya Sultan. Beli manjing 90 sangat ini. Tidak termasuk 99. Ya Hannan, Ya Manan, Ya Dayan, Ya Burhan, beli manjing 99. Ya, 99 beli manjing. Arane Asmaul Azam. Begitu nangis kuen, Nabi Yunus ning jero weteng iwak ketemu padang-padang. Arin jero weteng iwak ku padang ta peteng. Ulane pujian subuh ku padang ta peteng. Padang neone pirang-pirang. Ya, ya peteng seten merem bae maka melek si padang. Ning jero wetenge iwak ana padang-padang kelip-kelip-kelip diparaki tambah padang, diparaki tambah padang biar ternyata sinar cahaya wong kang lagi jago ngeceng tasbih. Jenggote putih, kumis putih, sorban jubah lengkap. Al-Baya Ibnu Mulkan, Kanjeng Nabiullah Khidir alaihi salam. Nabi Khidir ketemu Nabi Yunus. No, tadi diwuruk maca doa Nabi Yunus. Metu sang batang iwak diwuruk Nabi Khidir donga ceracas. Allahumma subhana man ihtajaba bil jabarut an khalqihi fala'ina tarahu la didda wa la nida siwahu birahmatika ya arham. Ilmu antik niki. Begitu maca donga ceracas metu sang batang iwak tanggal loro raya agung pingsan 38 dina sadar-sadar tanggal 10 Muharram. Faman shoma dzalikal yaum sapa nongkang puasa tanggal loro raya agung kana kaman abadallaha ta'ala sanatan lam yaksillaha fi ibadatihi tarfata'inin
Sapa ungkang tanggal loro raya gong puasa, karena kaman abadallah ta'ala sanatan, kaya dene wong ibadah setahun ning Gusti Allah, lam ya'sillaha fi ibadatihi, kang ora maksiat dalam ibadahe, walau terfata'inin, walaupun sekedap mata. Kaya wong ibadah setahun, kang beli maksiat ning Gusti Allah, ing dalam ibadahe sekedap mata. Sampean setahun ibadah li, berjamaah, tawasulan, tahajud, duha, nonton organe pingbira, setahun. Maksiat itu tunggu. Ya belak-belakan bae kan ngomong yang pada. Mau ari kula kan seneng ning organ. Karena kiai jare wonge. Seneng soten ikang joget kula. Wal yaumul khalis utawi dina tanggal 3. Yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam. Dina tanggal 3 Raya Agung dinane Nabi Isa dilahirakan. Nabi Isa dilahirakan tanggal 3 Raya Agung. Barangkali berbeda dengan pendapat orang-orang Nasrani bahwa Nabi Isa lahir tanggal berapa, saya enggak tahu jawab. Karena kula beli macam kitab Injil Matius, Injil Lukas, Injil Barnabas, Injil Yohanes, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, kula beli baca. Yang jelas dalam kitab kang kula baca Yaumul ladzi fulida fihi Isa alaihi salam. Wa tanggal 3 Raya Agung niku dinane dilahirkan Nabi Isa alaihi salam. Faman shoma dzalikal yaum. Sapa wong kang puasa tanggal 3 Raya Agung, nafallahu anhu buksa wal faqra. Fakana yaumul qiyamati ma safaratil kiramil bararo. Wong kang puasa tanggal 3 Raya Agung, mangka diilang nang penyakite. Diilang nang melarate. Besok dina kiamat kumpul bari wong kang bagus-bagus, wong kang mulia-mulia. Ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wa tarmidi wasolihin. Niku tanggal 3 puasa. Mangga tanggal 1 ta, tanggal 2 ta milih kang enak. Syukur-syukur diwasai kabeh. Wal yaumur rabi'u utawi tanggal 4 Raya Agung, yaumul ladzi istajabat doa Zakaria alaihi salam. Tanggal 4 Raya Agung dinane doa Nabi Zakaria dikabul ning Gusti Allah. Nabi Zakaria dikabul. Doa apa Nabi Zakaria? Nabi Zakaria niku umure 87 tahun, rabi umur 85 tahun, kakek-kakek nenek tapi beli duwe anak. Doa jaluk pengen duwe anak. Lamun jamaah syadaten golongan tinumpuk, golongan karang kendal pegagan, lamun 85 tahun meteng kaya-kaya manjing TV. Viral ning YouTube. Ya. Nabi Zakaria umur 87, rabi umur 85, njaluk duwe anak, dedonga terus. Dikabul ning Gusti Allah tanggal 4 Raya Agung. Sehingga umur 85 tahun nenek hamil. Alhamdulillah. Lahir lanang diarani Yahya alaihi salam. Nabi Yahya alaihi salam. Nah, kang beli dua anak rumah tangga lawas di doa Nabi Zakaria diwaca. Tekan ning omahe kula gawa-gawa. Ya. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul. Ya Allah, janganlah tinggalkan kami sendirian. Sesungguhnya engkau sebaik-baik pemberi warisan. Niko. Wal yaumul khamisu. Wal yaumur rabi'u yaumul ladzi istajabat doa Zakaria alaihi salam. Faman shoma dzalikal yaum. Barang siapa yang berpuasa tanggal 4 Raya Agung, istajabat doa'ahu. Maka diterima diijabah doa'e. Jadi bakal tanggal 4 Raya Agung jadi kabul wong kang dikabul doae diijabah. Sok ibu-ibu kang duwe arisan durung metu tanggal 4 puasa dijamin metu. Asal syaratnya sabar dinteni metu beli wurung. Kok ba kula ku metu engko nomor 12 puasa tanggal 4 yang bareng. Iya. Wal yaumul khamisu dina tanggal 5 Yaumul ladzi wulida fihi Musa alaihi salam. Tanggal 5 Raya Agung dinane Nabi Musa dilahirakan. Faman shoma dzalikal yaum,
wong kang puasa tanggal 5 Raya Agung bari uminan nifaq au min azabil qabri, bebas sing sifat munafik lan bebas saking siksa kubur. Wal yaumu sadisu utawi tanggal kang kaping 6 kaping yaumul ladzi fatahallahu fihi fatahallahu linabil khair, Gusti Allah buka kanggo Kanjeng Nabi ing kebagusan. Tadi Gusti Allah buka kanggo Kanjeng Nabi kebagusan. Kula boten tek baca kabeh penafsirane, tapi dibuka kebaikan kanggo Kanjeng Nabi sing Gusti Allah tanggal 6 Raya Agung. Faman shomahu, wong kang puasa tanggal 6 Raya Agung, yang dzurullahu ilahi birahmati, maka dideleng ning Gusti Allah kelawan kasih sayang. Fala yu'adzabu ba'dahu abada, maka bakwas dideleng Gusti Allah lawan kasih sayang, beli bakal disiksa selawase. Wal yaumu sabi'u, tanggal 7 Raya Agung. Teruslah. Mohatan bersambung. Wal yaumu sabi'u utawi dina kang kaping 7, yaumul ladzi akhlaqallahu abwaaba jahannam wa lam tuftah hatta tamdha yaumul ayyamul usri. Dina tanggal 7 Gusti Allah nutup piro-piro lawang jahanam. Gusti Allah nutup pintu neraka kang jumlahe 7, jahanam, sakor, sair, lawah, hutoma, hawiya, jahim, ditutup kabeh. Tanggal 7 Raya Agung ditutup kabeh. Walam tuftah, ora den buka hatta tamdo ayamul usri, sehingga rampung sampai tanggal 10. Famang samahu, wong kang puasa tanggal 7 Raya Agung, akhlaqallahu lahu 30 baba minal usri wa fatahallahu lahu 30 baba minal yusri, maka dibuka ditutup 70, ditutup 30 lawang kesulitan, dibuka 30 lawang kegampangan. Puasa tanggal 7 Raya Agung ditutup 30 kesulitan diilangakan, dibuka 30 kegampangan. Niku wal yaumu tsaminu utawi dina kang kaping 8 huwa yaumu tsamma tarwiyah, dina tanggal 8 iku dinane hari tarwiyah, disebut hari tarwiyah. Famang samahu, wong kang puasa tanggal 8, tanggal 8 ning hari tarwiyah niku, utiyalahu minal ajri la ya'lamu illallah ma la ya'lamu illallah. Wong kang puasa tanggal 8 Raya Agung, maka den paringi ganjaran kang beli bisa dihitung illallah, kecuali kang hitung Gusti Allah. Wal yaumu tasyi'u wa yaumu arafah, tanggal 9 Raya Agung iku dina Arafah. Hari apa aja? Arafah. Famang samahu, sapa wong kang puasa hari Arafah tanggal 9, kana kafaratan lisanatin madiyatin wasanatin mustaqbilatin. Tanggal 9 Raya Agung wong kang puasa sebagai kifaroh, diapus dosa setahun kang wis kelewat lan setahun kang durung dilakoni, jaminan dihapus dosa-dosa kang beli disengaja. Wal yaumul ashiru utawi dina kang 10 wa yaumun nahri, dinaria ya, ma min amalin afdalu min yaumin nahri min ihraqid dam, orang ana amal kang paling utama ning dina riaya ngetok nang geti, kecuali ngetok nang, dadi amal kang paling utama dina riaya ngetok nang geti. Setetes geti Allah jadikan satu malaikat, rong tetes rong malaikat, barang wedus belarat pirang tetes. Yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah, jaluk nang pangapura ning wong kang korban sampai dina kiamat. Ungsurna ya Allah, iftah lana ya Allah. Mulane belajar ngetok nang geti. Mampu Kanjeng Nabi bengen onta, ya. Nabi Ibrahim kambing, utamanya satu nyawa dengan satu nyawa. Boleh-boleh saja onta, boleh sapi, tapi guru nuntun satu kambing, satu nyawa. Getiye niku ngetok nang geti. Beli mampu wedus. Ya ayam. Kang penting ana geti. Aja dipangan dewek, nak nang anak yatim. Bak ayam beli mampu manuk dara kah? Anak geti beli. Sewu disembelih kabeh.
Bakal beli bisa ngetok nang getilu, cecek korbane. Apa je? Cecek luru palu digecek. Ciri-ciri kau ngucur boten getie. Ayo, aluk di palu tak punya boleh dos. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.